Kelas 2 SD. Oh, begitu. Nah. Cita-cita ingin jadi apa, Nduk? Penyanyi. Penyanyi. Penyanyi dangdut, penyanyi sinden, penyanyi kafe. Penyanyi ki oke lho, penyanyi ki. Ingin menjadi penyanyi apa? Sinden. Oh, sinden. Nah. Kendangannya piye ya enak ya? Kamu bisa sogok-sogok ala keri-keri enggak? Saya urung ngerti. Urung iso keri sian. Kendangannya saya iso bikin jogetnya Mas sing ngene-ngene ya Mas. Ya. Ya, Mas Gogo. Halo, halo. Mati-mati ning asmara kuatna ati kelelot. Angkana kelalap tresna tatan kendhat saking cekel. Ayo tangane. Info sing tak tampa sampean belajar dalang nembe 2 wulan. Nggih. Gurumu sapa? Gus Akbar Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Ora Akbar Sahalam. Akbar Balowo. Ayo, kowe sing mak ratap.
Tepuk tangan yang meriah untuk kebudayaan asli Jawa Timur tari remong. Insyaallah pertama kali digelar ana ing wewengkon Nganjuk Jawa Timur selama ini wiwit tahun 2012 nganti 2025 awake dhewe asring sowan ana ing wewengkon Nganjuk digelar merga iki sing diarani awake dhewe sing wis tak aturke ana ing ngarep aja nganti kalah kelawan semangate lan kreativitas yang sangat luar biasa para siswa siswi bapak ibu guru ingkang mapan ana ing SMK PGRI 1 yang ada di Kota Nganjuk. Sekali lagi tepuk tangan yang meriah buat sekolah kita yang hebat di Jawa Timur ini. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina. Yuk, waranggono jumeneng sedaya. Satu kali lagi, Mas. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kanthi iki mau lagun sing bernamaskan religi ndonga bebarengan ya nok. Ya heeh. Muga-muga kanthi sarana gelaring kabudayan wayang kulit dalam rangka
Dies Natalis ya utawa hari ulang tahun ya SMKP GRI 1 ing Kota Nganjuk Jawa Timur ya yang ke-46 nyenyuwun marang purbaning Gusti Kang Maha Suci Gusti Ngangkarya Jagat muga-muga bisa slamet sekabehe slamet para warga masyarakat ana ing Nganjuk slamet sedaya ingkang lenggah wonten ing SMKP GRI 1 Nganjuk slamet sedayanipun donya lan akhirate Allahumma amin ya rabbal alamin. Heeh iki pancen tontonan yang sangat luar biasa no. Oh ngono iya wayang kulit heeh utamane ana ing Nganjuk kuwi nek wis jeneh enek wayang kuwi sing pareng mirsani bareng ramuh pirang-pirang saya-saya bengi iki lain daripada yang lain ya ya lain daripada yang lain tegese sing dikarepne emak piye nah awake dhewe bersih desa wis kulino ning desa-desa sekabupaten Nganjuk ya ana ing kecamatan-kecamatan wis kulino yen perlu ana ing alun-alun Nganjuk wis bola-bali no ya ning nek ana sekolahan ana ing lembaga pendidikan menengah kaya ngene iki insyaallah lagi pisan iki ya bot-bote para pepunden sing mapan ana ing SMKP GRI 1 Nganjuk utamane Bapak Kepala Sekolah Bapak Dr. Andes Lukman MPD sing selalu dan selalu mempelopori tidak hanya meningkatkan babakan pendidikan juga karakter-karakter para siswa-siswi sing mapan ana kene juga selalu melestarikan budaya kita terutama adalah wayang kulit. Oh, ngono ya, Yung. Iya. Ngestoke dawuh dadi pas ya Yung upama wayangan kuwi dipapanake ana ing papan pawiyatan utawa lembaga pendidikan contone kaya dene SMK Negeri utawa SMK PGRI 1 Nganjuk utawa kaprae sinebut Sekarisa Nganjuk ya wis pas wis trep murga pengenalan wayang ana ing sekolahan kuwi ben iso ngrembaka wayang men saya ditresnani marang para kawula-kawula muda. Oh ngono ya. Ya ngestakake dawuh yen ngono. Heeh. Iki merupakan sekolahan sing mempelopori ya untuk pengembangan seni wayang kulit tidak hanya wayang kulit seni liyane ya diopeni ana ing kene. Oh ngono. Pendidikan karakter juga penting tumrape para siswa-siswi sing ana kene. Heeh. Nek ora kleru Ki Hajar Dewantara pendiri Taman Siswa kuwi mengatakan yang menentukan karakter siswa-siswi utawa generasi-generasi penerus bangsa Indonesia kuwi gumantung kelawan 3 perkara. Oh, 3 perkara. Heeh. Kuwi yang menentukan sing darani dadi lan orane karakter-karakter tunas-tunas bangsa. Oh, ngono ya. Sing angka 1 lingkungan keluarga. Oh, lingkungan keluarga. Ya. Keluarga kuwi uga dadyasana menentukan karakter-karakter siswa-siswi utawa generasi-generasi penerus bangsa Indonesia. Kaya siswa-siswi sing ana ing SMKP GRI 1 Nganjuk. Oh, ngono. Ya. Sing angka 2 lingkungan. Ya. Lingkungan sekolahan. Oh, ya. Lingkungan sekolahan kuwi juga mempengaruhi terhadap kepribadian juga karakter-karakter tunas-tunas penerus bangsa Indonesia. Oh iya. Terus sing angka 3 lingkungan masyarakat utawa tempat bergaulnya para tunas-tunas bangsa. Telu-telune iki waton iso menyaring dan bisa mengambil segi yang positif ninggalke sing negatif insyaallah bakal dadine kaya siswa-siswi sing mapan ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk Jawa Timur yang siap untuk mempelopori generasi-generasi yang akan datang yang bisa menjadikan sarana Indonesia lebih maju dan lebih kokoh dan semakin membara di dunia ini. Wah iya. Kaya ngono ya Jeng. Wah jan nyenengke temenanan.
bengi iki pancen beda karo bengi-bengi liyane. Sebabe bengi-bengi liyane prai ning omah umur PS-an. Oh ngono. Dadi iki sing pareng rawuh ya pirang-pirang. Oh ngono, sing pareng rawuh pirang-pirang. Ya pokoke acung jempol. Kepara adicara kaya ngene iki bakal dirutinke setiap 1 tahun sekali gelar pagelaran wayang kulit. Ya men wayange amake dhewe kuwi semakin dicintai oleh generasi-generasi Gen Z. Ya. Nyatane para warga masyarakat ana ing kutha Nganjuk ya bengi iki tumplak-blak nganti sekolahan sing jembare kaya ngene, ombone kaya ngene ora muat untuk menampung para pecinta-pecinta wayang kulit di kota Nganjuk yang hebat ini. Pancen ya kaya ngono nak. Penggemar-penggemar Dwijalaras Indonesia wis tumplek-blek. Etan lor kidul padha nglumpuk bengi iki alhamdulillah diganjar terang ora udan. Oh ngono ya ngestake dawuh. Selamat dan sukses untuk SMK PGRI 1 Nganjuk ya yang pancen luar biasa ya. SMK PGRI Nganjuk memiliki jumlah siswa terbanyak loh Yung. Apa ya? Ya. Tadi kene iki dadi sekolahan SMK terfavorit di Kabupaten Nganjuk. Oh ngono. Ya. Siswane pirang-pirang nek orang kleru 2.529 siswa. Oh ngono dengan 9 konsentrasi keahlian. Contone 1 desain, pemodelan dan informasi bangunan. Ya. Sing angka 2 teknik komputer dan jaringan. Sing angka 3 teknik instalasi tenaga listrik. Ya. Sing angka 4 teknik kendaraan ringan. Sing angka 5 teknik sepeda motor. Oh iya. Sing angka 6 teknik pemesinan. Ya. Sing angka 7 teknik audio video. Sing angka 8 teknik pengelasan. Ya. Sing angka 9 desain komunikasi visual. Oh ngono ya. Ditambahi dengan 16 ekstrakurikuler. Oh ngono ya. Prestasine apa ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk sepisan babagan pramuka ya kuwi prestasi yang perlu kita ketahui ya kuwi juara 1 nominasi pioneering terkuat lomba pioneering sewacap Nganjuk Agustus 2025. Ya. Aku lek karo basa Inggris rada uangel ilatku kadung ilat Jawa. Ya. Sing angka 2 juara harapan 1 lomba sesorah utawa pidato dalam bahasa Jawa. Oh ngono piala-piala sing wis diraih Fadil Jabar juara 1 speed klasik U16 Putra dalam kejuaraan panjat tebing Tulungagung Klibeng. Ya. Sekaresidenan Kediri. Ya. Juga harapan 1 Kejupros. Panjat tebing Jawa Timur 2025. Oh, lan liya-liyane ya oke banget prestasi-prestasi yang diraih oleh siswa-siswi sing mapan ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk yang patut dibanggakan. Oh, ngono ya. Ya. Ya nak. Nggih mongso ngelak wanci. Ya. Terutama terima kasih untuk Bapak Kepala Sekolah ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk utawa Sekarisa Nganjuk. Ya, Bapak Dr. Andes Lukman MMPD. Juga para bapak-bapak guru. Ya. Ibu guru, wali murid, oh ngono, anggota komite, parias karyawan dan lain sebagainya, oning SMK PGRI 1 Nganjuk. Ya, yo, aku sore mau gawe lelagon, gawe lagu, ya, bot-bote nggonmu tresno kelawan para ingkang lenggah ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk, ya, aku gawe lagu larase pelokno. Oh, sing diaturke lagune apa? Sinom. Oh, Sinom,
Aku rek-rek sore mau gawe tetembangan. Oh, ngono. Ya. Ya. Ah. Yo, catetane wis enek to? Nah, sampun wonten apa dereng? Dibawani luwih dhisik mengko dibajutke ndangdute. Ngono, heeh. Ya. Monggo salah setunggal kula aturi ngumandangaken ya bot-bote kecinta aku terhadap SMK PGRI satu Nganjuk yang sangat luar biasa. Oh, ngono ah, ya. Monggo Mas, sing suarane banter bantas Mas Wisnu siaga nggih. Nah, ya. Coba kaya ngapa? Sing magepokan kelawan paharjan bengi iki pengetan hari ulang tahun utawa Dies Natalis yang ke-46 tahun. Semoga semakin jaya-jaya selalu Hanjayeng Bawono dan menjadi sekolah percontohan di seluruh Indonesia. Ya Mas, kelaring. Ya, coba. Kelaring kang ambal warsa rangkaian dari hari ulang tahun dari sekolah ono ing SMK PGRI 1 Nganjuk Jawa Timur. Ya, beberapa rangkaian acara, puncak acara adalah pada malam hari ini. Ya, terus ing SMK PGRI sore mau wis digelar uga kesenian-kesenian ana siswa-siswa kene sing nyampur sari, sing nabuh gamelan. Luar biasa ya Yung. Terus ulang tahun yang keberapa Mas? 46 Marso 46 Marso tegese 46 tahun. Oh, berdirinya SMK PGRI 1 Nganjuk juga sini adalah memecahkan rekor hanya di Nganjuk utawa hanya di SMK PGRI 1 Nganjuk mempunyai bangunan yang bertingkat sing ana live ya mung nang kene liyane sekolahan rong ana sing duwe. Wah, ngono. Ngarepe mau bangunan yang dhuwur terus enak lipe. Aku mau munggah medun ngono. Ngrasakne lipe gumun kok iso munggah dhewe ya. Ya. Biasane aku ora numpak lip, numpak mboke cacah dadi. Nah, iya. Ya. Saben tahun dan saben tahun dipengeti. Oh, ngono. Kene iki saking favorite sekolahan, siswane nampa ki nganti nulak-nulak, Nduk. Oh, ngono. Ya nganti nulak-nulak murid ya, mergo wis terpandang ana ing Kabupaten Nganjuk. Oh, iya. 2500 siswa kuwi akeh lho, Nduk. Oh, ngono, siswa terbanyak ya, Terus manunggal nyawiji Sekarisa utawa SMK PGRI 1 Nganjuk manggon ning endi Mas? mapan aneh kutha Nganjuk. Mapan ning kutha Nganjuk ya es. Ya, terus saya kondang ngrembaka saya kok kondang Rembaka, saya kuncara Anjayeng Bawono. Ya, terus nuwun sewu Mas. Mriki menika kepala sekolah sinten sing mandegani sinten Mas? Pak Lukman
Pak Lukman kang mandegani tegese kepala sekolahe panjenengane Pak Lukman. Oh, ngono. 10 tahun beliaunya menjadi kepala sekolah oneng SMKP GRI 1 Nganjuk, memberikan percontohan dan kemajuan yang signifikan terhadap pendidikan juga pembangunan sing ana ing papan iki no. Oh iya. Dadi iki ngiras pantes peresmian gedung baru sing ana ngarep sing mapane ana ing ngarep musala utawa ngarep masjid kuwi ya heeh sing ana live kuwi juga peresmian itu. Oh ngono ya. Terus hamba muji donga memuji supaya piye Mas? Sadaya mangke raharja sedaya manggih raharja, becik kepala sekolah, Bapak Ibu guru, karyawan, Bapak Ibu wali murid, komite dan semuanya saja sumrambahe para warga ana ing Nganjuk manggih raharja wilujeng ing Sambikala. Ya. Ya ndok ditembangke, gek nampilke sinden cilik lho, selak kabutan gelungan kae. Ngono ya. Iki pancen sengaja lakone sing ora kakian jejer ya kakian omong-omongan bakune intisarine kecekel nyuwun lakon Kresna Duta. Oh ngono mula iki simpingane wayang saka wis tak aturke ana ing ngarep lek ku ngrangke wong ki cakala mangsa iso omong cakala mangsa ora mudeng. Kurawa kuwi cacahe 100 Pandhawa ana 5. Nek Pandhawa 5 genah Puntadewa Werkudara Janaka Nangkula Sedewa. Ning Kurawa 100 ki endi wujute? Sudah saya buktikan ini yang ada di sebelah kiri. Iki wujute para Kurawa sing cacahe ana 100. Nek ora percaya itungen dhewe. Kurawa 100 Prada Mas kabeh. Kaya apal jenenge Kurawa 100. Gak apal aku leren maca tulisan jenenge ning ngisore anu ki ora apa. 100 kok. Oh, ngono Tur ini beberapa bulan yang lalu saya proses untuk menjadi yang terbaik untuk saya sajikan di SMK PGRI 1 Nganjuk. Baru pertama kali digelar hanya di tempat ini. Wah, ya. Nah, ya, Pajero spot sitok lho nduk kuwi regane. Ya. Ya, coba kayak apa? Buka saka saron. Oh, saka saron. Dindang dutke. Ya, dindang dutke. Ya. Coba kayak apa? Yuk, dados. Puluh
walaupun secara spontanitas leh gawe lagu ning nyatane iso lumaku kanthi rancak tondo cinta dan terima kasih Dwijo Laras Indonesia, saya yang menjadi ketua ya terhadap SMK PGRI 1 di Nganjuk Jawa Timur. Oh ngono. Iki lagu iki tanpa latihan. Ning langsung dikumandangke kanca-kanca Dwijo Laras Indonesia bisa lumaku kanthi rancak nir ing sambikala, ora ana cacar cewete merga kanca-kancaku ya pendidikan tanpa beda lawan para siswa-siswi ana ing kene ya kanca-kanca akeh lulusan SMKI Surakarta juga lulusan ISI Surakarta. Heeh. Kepara sing ngendang wis dadi dosen ana ing ISI no. Oh ngono ya. Ya ngestokke dawuh. Heeh. Walaupun spontanitas nyatane ya iso digelarke. Heeh. Ya nak. Ya. Kalau sindene cilik disikke. Oh ngono Iki sang bintang saka Kediri ya wis kepareng rawuh. Wis. Anak wedok si Niken Salindri. Ya bocah asra tau leren. Ya oh ngono dongane tetep sehat terus nduk Ken. Amin. Yo iki enek Mas Sumbang sinden kecil. Lagi sakilan dhuwure. Ini nduk, kene nduk. Ya kene. Ini nduk. Tuluk. Salim. Mlaku rene aku nyawang kudu ngeblak. Mbake kabotan gelungan. Jan kaya nyunggi tompo. Seneng dalu bahasa Jawa atau bahasa Indonesia? Cahayu. Dialognya. Bahasa Jawa. Bahasa Jawa saged, basa Jawa saged. Oh, nang ngono namine sinten? Selo. Sinten? Sinten? Selo. Wedok ki Selo asmane. Selo sinten? Kepanjangannya? Selonika Gracio Dewi Ferdiansah. Wow, Selonika Gracio Dewi Ferdiansah. Ferdiansah. Ya, wah luar biasa. Saniki kelas sekolah teng pundi sekolahe? Sekolah teng pundi? SDN 2 Payaman. SD, masih SD. SD. Kelas pinten? Kelas kali. Oh, kelas kali SD. Biasa anakku lanang sing cilik dhewe nduk sampean. Weh, anakku yo anake Pak Dalang, sik cilik sak padha kowe. Pinter misuwi bapake tadi. Ora. Kelas 2 SD. Oh, begitu. Nah. Cita-cita ingin jadi apa, Nduk? Penyanyi dangdut, penyanyi sinden, penyanyi kafe. Penyanyi ki oke lho, penyanyi ki. Ingin menjadi penyanyi apa? Sinden. Oh, sinden. Nah. Berarti penyanyi di panggung wayang atau di panggung gamelan ngoten nggih. Oh. Kok sama nyinden sing ngongkon sapa? Papa? Oh, papa dalang. Bukan. Oh, anu bapake Yogo. Pengrawit, bukan? Oh, ibunya sinden? Bukan. Loh, kok kamu Pengrias manten. Pengrias manten. Oh, dadi sampean sing dandani ibuke sampean dhewe. Ibumu sing endi? Wah, lali nganggo kacamata niku. Wah, ibuke sampean luar biasa. Luar biasa. Nggih. Mang salam kangge warga masyarakat Nganjuk dan didoakan untuk SMK PGRI 1 Nganjuk. Ayo coba iso bicara dengan lantang atau enggak untuk lantang. Lantang kupinge do bosok iki. Bicara dengan lantang. Oh, tak uyui raimu malah diomongi lantang kok. Ayo untuk masyarakat di Nganjuk dan SMK PGRI 1 Nganjuk. Bisa enggak? Karena hari ini ulang tahun SMK PGRI 1 Nganjuk. Ya, bisa enggak? Tak warai ya. Tak warai sampean madhep rono. Aja nyawang Pak Dalang, kok sampean kedanan karo Pak Dalang.
Maksudnya kedanan pengen dadi bapake ngono lho. Ora. Yo, selamat dan sukses. Ayo. Selamat dan sukses Untuk SMK PGRI 1 Nganjuk. untuk SMK PGRI 1 Nganjuk. Semoga kedepannya Semoga kedepannya semakin jaya-jaya selamanya. semoga Semakin semakin jaya-jaya selamanya. selamanya. Nah, untuk Bapak Kepala Sekolah, Untuk Bapak Kepala Sekolah, sama sing ngerti kepala sekolah namanya siapa? Pak Lukman. Pak Lukman. Nah, untuk Pak Lukman Kepala Sekolah di SMK PGRI 1 Nganjuk Untuk Pak Lukman SMK PGRI 1 Nganjuk. dan para Bapak Ibu guru semuanya dan para Bapak Ibu guru semuanya, Dan para Bapak Ibu guru semuanya, semoga diberikan kesehatan, panjang umur, yang selalu diberikan kesuksesan lahir dan batin. Aja dawa-dawa. Wae diberikan keselamatan dan kesehatan. diberikan keselamatan dan kesehatan. Amin, amin. Nah, nggih. Badhe nembang napa Cahayu? Selo. Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Wow. Pakai gamelan atau pakai musik? Pakai musik sama gamelan ya? Wow. Enggak bawa dulu atau gimana? Oh enggak, langsung nyanyi ya? Oh. Pakai mic enggak denger. Pakai ra. Oh, pakai ra. Ya. Kalau bicara pakai mic karena dalangnya agak budek kupingnya. Kalau sudah dilunasi agak budek. Pakai ra, Mas. Mas Coro. Ya. Ya. Penduk selo luar biasa. Weh urung nyanyi weh lagi ngerah weh sampean iso nyidem wong sakmene kae. Kabeh madhep rene nonton sampean. Kenek madhep rono sitok nguyuh bae kae. Ya. Ya. Sampean sing marahi nyanyi sapa? Belajar sendiri. Belajar sendiri. Lewat apa? Lewat apa? YouTube? Oh, gitu. Kudu tak golekne gedang, kudu tak untal kowe, Nduk. Ya, nek Cahayu pinter ngene iki ya. Biyen aku petuk Niken Salindri pertama kali ya sakmene iki. Saiki wis Niken wis gedene ranjama. Ya, nembang ya, sing kendel ya. Nembang nyanyi harus pakai joget ya. Oke, siap? Kusuma Wijaya. Yuk. Tangan sekali lagi Bandok Selo. Oh alah Nduk kok ya sampean kok ya apal luar kepala. Ngene iki nek aku ora nyangoni kok ya dosa hitungane. Ya Nduk, nggih sangu sekolah sesuk mriki. Karo Om Kangko mriki, karo Om nggih. Jenengan nyanyine lagu niki setunggal napa kalih? Apal malih mboten enten sing apal malih mboten? Enten satu atau dua lagune? Satu aja. Kalau satu itu 100, dua 200. Pilih ini. Oh satu aja 100 juga gak apa-apa. Oh ini terima kasih. Ini Cahayu. Terima kasih Salim karo Om. Oh sini. Selo semoga besok menjadi sinden yang hebat. So nek wis SMA jangan lupa daftar ke SMA PGRI 1 Nganjuk nggih. Sekolah yang sangat luar biasa. Nggih, banter. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nah, kowe kotangan sing mau kotangi apa to, Nduk? Sukses selalu ya, Nduk Cahayu. Selo. Terima kasih. Oh, alah nggih. Ayo ngono. Aja dikekne bapakmu lho duwite, engko nggih othok lho engko. Ora. Mbah nuwun. Ya, jan, ya. Ya. Iki gilirane sapa? Gilirane Genduk Niken Salindri no. Ya sing diantu-antu lawan para-para utamane Bapak kepala sekolah. Ya.
Ya, lan Bapak Ibu guru juga siswa-siswi sing mapan ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk. Ya. Ngono ya. Heeh, iya Nduk, niken Salindri diaturi jumeneng. Engko ana pasumbang lelagon kok gen diatur karo genduk niken Salindri. Oh, ngono ya. Iya. Ya, disupati musik Mas Coro. Ya. Untuk berdirinya sang bintang dari kota Kediri, kota tahu. Ya. Niken Salindri, yuk. Hey. Sugeng dalu Nduk Cahayu niken Salindri. Sugeng dalu, bapakku yang Terapa? tergenit. Tergenit. Lho Pak, aku ki yo jek cilik lho Pak. Aku yo jek cilik lho Pak. Terus maksudmu piye kok muni jek cilik? Lah mau selo disangoni aku ora tau disangoni. Loh, lek kowe njaluk sang waku tak sangoni 100 kuwi nguyahi segara. Mergo bengi iki bayaramu kaya bayar aku akeh bayaramu ngono lho. Beda Pak, Lho, beda piye? Nek bayaran sing nampa ki ibuku. Nek sangu ya panggah aku to Pak. Dadi ngareng jenengane bapakku lho Pak. Heeh. Dia ngakoni kula anak to nggih. Ya, Dene yo disangoni ngono kuwi ora tau ketemu ki mbok yo nyangoni. Ora terus bukane nguyahi segara lek 100 ya berarti 1 juta ae Pak. Ngene lho. Mergo apa kowe ora tak sangoni sanguku ya mek 100 tok iki mau. Dadi tak kene selo wis nek ora percaya takono ibumu lho. Aku iki ora tau nggo dhuwit ngono lho. Masa? Heeh, tenan. Apa arep tak kei ora enek bisa nduk entek resik bisa tane apa-apane iki. Iki lho, karek 10.000 gelem apa? Yakin. Ya sudah kalau gitu kita sudah lama tidak bertemu Pak. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat Pak pangestune. Jenengan pripun sehat? Sip, sehat, fit. Alhamdulillah. Niki acarane Apa? Dis Natalis. Dies Natalis kuwi dari bahasa Latin, ngerti ya? Nggih. Dies iki hari, Natalis iki lahir, hari lahir. Lahirnya SMK PGRI 1 PGRI 1 Nganjuk. Nganjuk. Ah, Nggih. Ngene iki SMA niki sering mengadakan acara, Pak. Heeh, kowe rene wis piro? Lah mriki nembe pindah niki Oh, ketingale. pisan iki ya. Heeh. Nggih ketingale, Pak. Oh, ngono ya. Nggih, ndek wingi nggih wayangan, ndek wingi, Pak. Ah, Tahun wingi. tahun wingi wayangan. Wayangan. Oh. Dalange kene, cedek kene. Oh. Nggih, terus ndek wingi nganane nggih wayangan. Oh, Nggih, ngono. nggih sering niki SMK niki sering, Pak. Oh, ngono. Ngentenake acara-acara ngeten niki. Berarti nek ku ngomong ket sore mau bener ya, Nduk. Nek kene iki SMK sing berbudaya ki pancen bener ya, Nduk. Nggih, lare sangat muri-muri budaya Jawa, Pak. Sore mau ya nek krawitane, ya enek dalange sing ngucuki. Nggih. Ya enek sing nyanyi, campur sari ya ana. Nggih, leres loh Pak. SMK yang seperti ini tuh dia melestarikan budaya Jawa itu sangat benar loh Pak. Ya. Nggih, benten kali SMK aku Pak. SMK. Dituangke artis-artis Jakarta tok ya Pak. Iya. Iya. Ya didoakan semoga SMK PGRI 1 Nganjuk semoga semakin lestari. Amin. Semoga semakin jaya. Dan semoga semakin banyak muridnya. Wah. Dan terutama buat Bapak Ibu guru, khususnya kagem Bapak Kepala Sekolah, Pak Lukman. Bapak Lukman Suyetno, mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah. Mugi-mugi pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Niku Bapak Kepala Sekolah ingkang damel jas biru. Sanes. Sing ndi jajal? Lah kaya lho sing melambaikan Nggih, tangan. maksudnya sebelah jas biru. Lah kaya penjane Pak Lukman. Nggih, oh nggih sebentar lho, Pak. Nggih. Mungkin sehat selalu panjang umurnya, tambah sabar. Ngomong murid-muridnya. Pak Lukman nggih benar nanggap kowe. Hah? Heeh. Teng pundi? Duwe gawe utawa hajatan.
Tapi regamu lu warang gak sido sidane. Ampun lho Pak, ampun mikir kula larang lho Pak. Lah ngapa? Saged dicicil niki Oh. Salindri. Dicicil. Nggih, saged dicicil sak menika. Oh, ngono. Isu awan kalih bengi nggih Pak nggih. Wah, kaya nguntapil. Bisa wancane. Ah, kamu selaku juga dadi siswi ya. Kamu masih Saya SMA jadi ta, Nduk? Iya masih Pak. Heeh, SMA. Ya, saya kelas 2. Heeh. Doa apa untuk para siswa-siswi di SMK PGRI 1 Nganjuk? Oh, ini juga melihat siswa-siswi. Oh, banyak sekali yang melihat. Juga gandrung dengan suaramu, Nduk. Oh, iya Pak ya, semoga menjadi anak yang sukses, berbakti kepada kedua orang tua, semoga tercapai cita-citanya. Betul. Dan bisa membanggakan kedua orang tua. Amin, amin. Yang penting kuwi menjadi generasi yang handal untuk kemajuan Republik Indonesia. Sip. Ini ya. Sudah? Sudah, silakan untuk berdiri untuk menghibur para pandemen budaya. Yap. Ya. Aduh. Ya. Arep nembang apa manut. Ya. Arep nembang apa terserah karo nduk niken. Ya. Ya. Apa Pak lagune sing halus apa sing kasar? Ya sing halus e. Sing dibawani sik sing kepenak. Mergo suaramu ki nek nyuwara bawa bisa kaya dene ngumbulne tarup. Lagi dibacutke lagu-lagu sing anu ngono ya. Ya, mbok menawa ana lagu-lagu sing kamu berikan sebagai penyemangat untuk para siswa siswi di SMK PGRI Nganjuk Jawa Timur. Oh, ngono ya. Kestoke dawuh. Wis monggo genduk niki Salindri sing milih lagune. Ya utamane kanggo menjadi Bapak Dr. Andes Lukman. Ya, iki ana pamundhut ning mengko bubar iki, Nduk. Apa Pak? Dari Sekarisa Decoration. Request lagu kawitane Sinawang. Sukses selalu Sekarisa Nganjuk. Ya. Iki sing tembang sing berbau gamelan luwih dhisik. Nggih. Apa? Bawarian Pak. Bawane manut. Nggih. Ya. Nek ora kleru kowe bawa sambung Panci Dalu ya ta? Yap. Karyane Mbah Haji Sukron Suwanda. Yap. Oke, lanjut. Penggemar Nganjuk wayangan bengi iki tumblek-blek ana kene nduk Ken. Nggih. Saka DKC Dwija Kangko Klub Nganjuk uga PDKP Pandemen Dwija Kangko Putuk Rejo uga penggemar Dwija Laras Indonesia ki mau Mbak Sopo Puspita dan kawan-kawan ya diinformasikan kembali untuk pecinta wayang kulit untuk mendatangi kembali pagelaran Dwija Laras Indonesia dengan Dalang Ki Anom Dwija Kangko ya kuwi bertempat di Sambiroto Kecamatan Baron Nganjuk pada tanggal 18 Januari ora 18 apa tanggal 18 Juli 2026. Astagfirullah Pak. Jek suwe men. Sing lewati ulang tahun. Lah ya coba. Ya. Nenong Cabang
Lola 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 long. Ayo ta sambung rasa nanging wanci Iki ana penggemar ya tau nanggap awake dhewe Mas Ruki saka Melandangan Pace. Ngah. Iki WA nembe kecethit bangkekane Mas mboten saged sowan ningali wonten ing YouTube. Salam kemawon kangge pemuda Melandangan Kidul yang sedang di lokasi pagelaran. Nyuwun lagon napa kemawon manut ya digarap. Semoga cepat sembuh. Semoga cepat sembuh. Heeh. Mas Ruki matur nuwun uga iki ya kepareng streaming ya heeh. Ya kuwi panjenengane Pak Madrim ingkang mapan ning Surabaya ya nyuwun lagu sapu tangan damel gamelan Bali Mas Kangko. Nggih, ingkang badhe wayangan kula bincang tanggal 28 Desember wonten ing Bojonegoro. Pak Madrim sugeng midhangetaken ya Pak Jiman Kemloko Legi ya juga woro-woro ampun kesupen benjang tanggal 29 Agustus 2026 wayangan dateng angkatan bintang tamu Niken Salindri ya ngangkatan Rejoso. Ya nak baca nak Tanana ingkang rupeda nanong nyun tak tresno senadyan mung srana piranti garap langgam sik engko sing kedua garap gamelan Bali no. Oh ngono uga aku salam kelawan anak-anakku seniman dalang ingkang mapan ana ing Nganjuk ya iki mau do salaman kelawan aku Mas sapa ki mau aku lali ya Tole Bimo terus Akbar ya Chandra ya ya dan lain sebagainya yuk terus gambarmu uga ketoprak sik Mas Dodo ya Ya. Sing gedhe pangapuranmu kan Mas Bapojan Arep mok
Terus Paksi Karap gamelan Bali para kanca. Mami. Rasanya kurang komplit Nduk Niken. Ya. Kalau beliaunya menjadi Bapak Dr. Andes Haji Lukman minangka dadi kepala sekolah wonten ing mriki dereng tindak panggung merga mbok menawa panjenengane kepingin sapet jagong tegese jagongan ngobrol lawan kowe Nduk Niken. Mula diaturi tindak panggung ya. Siap. Diaturi tindak panggung. Monggo Pak Lukman. Ya. Termasuk mengidolakan Genduk Niken Salindri. Oh, ngono ah. Keparang tindak mriki, Pak. Ya, engko sadurunge ibu guru napa bapak guru sing nyumbang lalagon
kepala sekolah yang pertama kali daturi tindak panggung. Oh ngono. Engko nek kersa bakal tak wenehi kenang-kenangan saka aku no. Ya tandha tresno. Yo turuk. Monggo Pak Haji Lukman. Monggo Pak Haji Lukman, menika idola panjenengan genduk Niken Salindri sampun berbaur dengan mriki masyarakat. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Mbak Niken. Nggih, Pak. Terima kasih atas kedatangannya di SMK PGR 1 Nganjuk. Moga-moga untuk sekolah kita tetap eksis dan banyak siswanya. Amin. Mbak Niken. Marem Pak, pun minangke kali Niken Sandri pun marem. Sampun. Sampun puas, Pak. Sampun. Nggih pun alhamdulillah. Kula nderek pamit nggih, Pak. Kok sik to? Oh sik arep nganti. Ayo, wis puas kok Nggih. Tegese mongkok penggali penjane. Anu nuwun sewu Pak, ingkang dalu menika kepareng rawuh dereng kula sebat sinten tamu undangan VIP ingkang pareng rawuh sing dereng kula sebat kula wau tamu undangan sinten? Bapak nggih sampun sedaya. Sampun sedaya nggih. Sampun Pak. Heeh. Dados mriki menika dipun agendakan nggih Pak setiap tahun wayangan ngoten nggih Pak. Insyaallah. Oh ngoten. Nggih, Pak menika nuwun sewu. Wonten tandha tresna saking kula wonten wayang niki Prada Mas. Menika kangge panjenengan kenang-kenangan supados sampun ngantos kesupen tahun ngarep nanggap malih. Insyaallah. Nggih. Lah nuwun berkah nggih Pak. Matur suwun. Nggih. Nggih, 1,5 juta Pak niku, nggih. Nggih. Pun niku ikhlas kangge panjenengan. Badhe anu nembang napa ampun mandhap riyin. Badhe nembang napa ngoten napa request lagu napa? Request lagu napa? Nyonya kula nika. Oh, Ibu ugi kepareng Ibu. rawuh, nggih. Napa lagu napa nduk niken mumpung Napa, siang. Bu? Ya. Bokong semok. Pripun? Mas Joko. Lek Lintang Asmara. Wah, Lintang Asmara, nggih. Badhe duet kali Pak. Sekolah sekolah Pak. Nggih. Panjenengan nggih, Pak. Nggih. Jenengan kenapa tuh Pak kesusu mawon Pak ya? Loh, mboten Pak, ya Allah mboten. Loh, mboten kula niku. Loh, sampun Pak, mboten usah pun to nggih. Mengke kula bakekne mawon. Nggih. Mbok menawi wonten siswa mriki sing iso duet saka nduk enten balan. Dalange sore mau enek sing iso duet ora? Ya. Oh, dalange mau saking Saking mriki, sekolah mriki. Nggih. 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 Sampun. Oh, genduk urung. Oh ya kudu diratakne kok. Nggih. Sampun Pak Ji. niki jenengan mboten duet kalih kula saestu, Pak. Sampun napa diwakilne siswane mawon. Siswane? Siswane favorit sing saged nyanyi sinten, Pak? Napa dalange wau sinten dalange wau? Heeh. Endi mau dalange kon rene munggah rene. Ya. Ya pakaiane wayang, mumpung wayangku akeh. Oh, selfie, Pak. Oh, nggih. Selfie. Mboten kamera belakang, Pak. Kamera belakang, Pak. Kula Sing moto niken, sing moto niken. Lah kok ngarep ngono lho. Lho, karo kowe. Karo kowe. kalih kula. Selfie ngono lho kok ngarep ngono lah karo beliaunya. Anu Pak dipotokne mawon. Oh, dipotokne nggih. Ngaten. Nggih. Nggih. Sampun, sampun. Nggih. Bu anggap kula siswane nggih, Bu nggih. Nggih.
Enek anu wani ora dalange sore mau munggarine wani ora sapa mau jenenge ayo Dalange ajar kendele aku lek enek dalang-dalang nom sing semangat ki aku melu seneng ayo enten mboten mau wis mulih borong siswane mriki wau Pak Ah. sing dalang wau enten pinten Pak sunggal namung siji oh sunggal namung tunggal namine Mas sinten namine ayo wani ora mau nyanti bocahe mulai wani munggah tak kei wayang sisi ayo nggih penyemangat wani ora ya wis langka lho duet karo Niken Salindri iki langka lho oke jalanan-lanang sing do pengen duet karo Niken Salindri sekali duet langsung jenenge mumbul dia sambar karo pesawat terbang enak ora wani ora ayo ha iki ini dalange SMK PGRI satu Nganjuk baru 2 bulan lek belajar dalang ning natane wis wani pentas. Nggih. Ya, ayo iki. Jenengmu sapa coba Gus? Kalau Dirli. Sapa? Girli. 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 Dirli. Oh, Dirli sapa? Ora pantes jenengmu Dirli iki. Lah napa? Lek dalang ki jenenge kudu sing rada-rada nganggo o. Oh, apa meneh Kangkong. Heeh, Purbo Asmara. Purbo Asmara. Anom Surata. Dirli. Diganti. Dirli. Seto ngono apa piye apa? Elek ya. Ganti Broto. Heeh. Kelas piro cah bagus? Mas Diri saiki ning kene ta sekolahe? Nggih. Kelas pinten? Kelas kalih. Kelas loro. Nggih. Info sing tak tampa sampean belajar dalang nembe 2 wulan. Nggih. Gurumu sapa? Gus Akbar Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Ora Akbar Sahalam. Akbar Balowo. Ayo, kowe sing mak ratap. Ora maksudku kok malah diceluk Gus ngono lho, Pak. Celuk Gus. Sanes. Iki anune Mas Akbar. Anda sama lah penyanyi apa Mas? Mau Mas? Heeh. Dadi Nganjuk ki Akbar enek loro, enek Akbar Balowo karo Akbar Sahalam, ngono ta? Nggih. Iya dalang. Sekali Bambang Balowo. Heeh, Bambang Balowo ki MC-mu. Ya, Mas, jajal suluk titik-titik ya, ya. Ayo, suluk belok Mas Lindro. Ya, Mas. Lah iya. Lek disiarke karo apa jeneng MC no. Mari kita saksikan bersama-sama pagelaran wayang kulit dengan dalang Ki Anom Surata. Pas. Ki Purbo Asmara. Pas bareng Ki Dalang Dirli. Gantinen jenengmu. Ngedoke rego ya. Lah ya ngedoke rego ora iso larang ngono. Dirli sapa sih? Dirli Galuh Pramudya. Loh, ai Pramudya. Ah. Galuh gawe O. Nah, kayak Ah, Ayo. Apa suluke sampean apa? ya. Apike ya Allah. Wah, sik urung muni kan. Lila lamun kelangan ora keketon. Trimo lamun kataman sesare. Lagawana longso srahing Bathara. Ya. Lho, siswa ana ing SMK PGRI suarane hebat, suarane jos. Dari cita-citane ini kan pengen duwe bojo dalang. Nggih, Pak. Heeh. Amin amin. Gelem apa kowe? Kowe gelem sing moh niken. Sampeyan gelem dadi bojoku, Mas? Boten. Boten. Ya, badan kok siap menyawamu ki. Gak tatak blas. Tatak blas. Wong lanang kok karo niken ora kata-katine. Wong lanang ki lek wis kadung jatuh cinta wis anu Mas, kudune apa jenenge berusaha ya to, Pak? Heeh. Berusaha ora terus ora tatak blas ngono kuwi sampean. Ora wani. Sing gak mbok wani Ora. apa? Lah sing mok wedeni saka niken ki apa? Wong kae ya bocah biasa, kaya kowe ya bocah biasa. Sing tok wedeni apa karo niken? Kata. Kata. Nggih.
Contone siji wae. Apa? Ketenarane Niken Salindri iki cakala mangsa wong lanang arep nyedak iki gigrek atine. Mergo bocah sing wis bersinar jenenge. Artis lah wong artis Indonesia. Ngono to? Nggih, laras. Kowe merasa kecil to? Nggih. Aja ngono. Gedhekno atimu. Mulai kecil nek atimu gede, engko saya suwe saya gede, saya gede, saya gede. Iso wani karo Niken Salindri. Jenenge kepedenen nek. Makane wedi. Makane wedi. Iya. Lagune Lintang Asmara apa ya? Coba kowe. Asmara. Siang pantara Kok fales to, ratri. Pak? Kok fales to? Ora aku. Nah, gitu. Siang pantara ratri mongap cipta pukulo. Ah. Tak wayang le iki le. Nah, iki kowe iki ditandang tangane karo Pak Anem di Sokangkon. Tapi swantene pun Toto nggih, Pak. Ah, Mas. Toto. Bagus. Siapa, Mas? Dirli. Dirli. Iya. Apa-apane Dirli. Ya. Ya coba campur sari. Ya, gamelan plus musik. Yuk. Luar biasa, Cah Bagus. Wis duwe kendel suaramu yo apik, semangat nek mau belajar menjadi seorang dalang nggih. Seorang dalang nek ditekuni tenan. Wah, anggeran wis ora keberleren, gitu. Nggih, amin. Duite meni akeh. Amin. So nek dadi dalang kondang aja rubah rabi wae ya. Enggak Amin. boleh. Heeh, ya, Cah Bagus, iki wayang jenenge sapa iki? Sapa? Karo Mik no. Jojro to. Salah ngawur. Lha sinten? Gondo Wartoyo iki jenenge. Salah, kuwi jenenge Gondo Supono. Iki jenenge anu lho, Patih Ngastina dhisik, Raden Gondomono. Nah, Nggih. heeh, golek longgar ngene Pak Kangkong. Nggih. Engko tak warai main. Dadi maksudnya main wayang ngono lho. Gak bagus iki. Gondomono. Nuwun. Heeh, heeh. Ya. Dagangan iki wis apa-apa. Wes kono ya, tinggi sinau ya Cah Bagus. Heeh, semangat selalu. Pastinipun, Pak. Ya. Salam go Mas Akbar Nggih. Handoko. Balowo. Oh, Balowo. Iso Akbar Handoko. Adoe nang tekan Temanggung. Ya, Akbar Balowo. Ya, gurumu. Terima kasih ya Mas Heeh. Dirli, semangat terus, semoga bisa tercapai cita-citanya. Lek wis dari dalang kondang aja lali nanggap Niken Salim. Amin. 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 Nggih, matur nuwun. Heeh. Matur nuwun, Pak. Nggih. Ya. Gondo sapa jenenge? Gondomono. Gondomono. Terus biasa nggih. Ya. Sudah saling teh karo para sinden-sinden. Heeh. Pak, Apa? iki mumpung anak-anak kecil ini belum tidur Pak. Belum tidur? Kasihan nanti kalau nunggu lama-lama. Oh, mau nyanyi lagi? Satu kali lagi aja. Oke, bisa. Ah. Kasihan Pak. Ya, Nduk selo ya Nduk, tampil lagi Nduk. Nah. Sampai. Ya. Duet bersama Niken Salindri. Habis ini pulang, besok sekolah apa enggak? Besok libur hari Natal. Hah? Besok libur. Iya. Saiki ketok nek kowe ora tau mlebu sekolah kowe. Ora Pak, lali aku. Mau enek bocah pamit Natalan ya. Oh iya. Sapa sing pamit Natalan? Ya, uga diucapkan selamat hari Natal untuk Selamat hari Natal bagi yang merayakan. Heeh. Ya. Umat Kristiani, selamat hari Natal. Ya. The wish on the well wish. Hah? Ya. Oh iya deh. Namanya tadi siapa? Selo Baselo. Itu kalau rumah Padang. Siapa? Selo siapa? Selodika Gracio Dewi Ferdian. Ora pantes, sindene ora pantes jenenge ngono kuwi. Terus diganti sapa? Diganti Selo City. Nek cakala mangsa nek bintang utawa penyanyi apa pelawak ki lek nganggo mburine dikai jeneng kewan ki iso kondang lho kan. Ora mesti Pak, jeneng kowe lho. Aku lho kondang rek nek jeneng kewane Pak. Asline enek.
Sapa? Niken Salindri tekek. Ayah. Selo, cita-citanya mau jadi penyanyi. No penyanyi, no. Sinden. Ya. Oke. Sinden seperti siapa lo? Seperti siapa? Mbak Niken. Mbak Niken. No. Kok nano yang kamu tahu kan? Aja kaya aku ya, Pak. Lah ngopo? Kok aku ora payu. Lah ya ora. Karirnya aja, karirnya yang kamu contoh. Niken Salindri dari kecil. Nyontoh karire ya. Ojo nyontoh percintaannya. Ora cinta-cintaan gak boleh. So lek wis gede ya toh, lek wis terkenal gak oleh kenal jenenge wong lanang, ngerti? Ngerti genah? Ngerti? Heeh, ngerti. Ken madhepare ini diluk kowe iki ngomong ngono lahir batin ora? Lahir batin Pak, aku nyontoni sing apik maksudnya. Biasanya nek nyontoni iki mending lakoni. Lah aku saiki gak cinta-cintaan lho, Pak. Oh iya, Sing kae ya wis kae. iya. Kita semua teman ya. Iya. Teman, kalau berteman nggak apa-apa, kalau cinta-cintaan jangan, oke? Kamu sekarang kelas berapa? Kelas 2 SD. Oh ya, benar, pintar. Terus kamu rumahnya mana? Nganjuk sini. Oh ya. Sik tok ganti sauri sik, mau jawab dhewe. Lah suwi lho Pak, nyauri Pak. Kamu wis ngantuk belum? Sudah. Oh ya, habis ini ya. Habis ini pulang ya. Udah capek juga. Sudah. Oh ya. Tadi siapa yang make up Ibu? Oh. Terus tadi kesini diantar sama siapa? Oh bapak, bapak, iya. Apa sih mbok kotangin itu lah? Urane apa-apa nih barang. Kok mini Ram, kok cantik Ram sama niki. Ibu bisa nyanyi juga ibu Gak bisa, ibu perhiasa ya. Tapi lagu pop. Oh lagu pop. Oh yo, sosoknya jadi warai lagu pop ya bunda ya. Lah di warai lagu apa? Lagu sinden toh Pak? Sinden ya. Kan cita-cita jadi sinden. Ah. Misalnya kamu nyanyi apa sekarang? Mau nyanyi apa? Tadi Apa? Kusuma Wijaya udah, sekarang nyanyi lagu apa lagi? Apa bersama? Langgam, Bowo, apa? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Coba dulu tes nada dulu. Anu Ken, malam hari ini juga dirawi dulurku Mas Agung Sudarwanto, wi gurune anakku Adeka Sang Narendra sing asline Nganjuk saiki mapane ana ing Surakarta. Oh, Pak Guru Agung. Nggih, dalu Bapak. Ya kalau Pak Agung kalau. Ya seangkatan karo aku. Aku jane angkatane ning dhuwur ning gandeng anu ora tau mlebu dadi barengane Agung. Heeh ya. Yuk. Mas Agus. coba Ayang-ayang. dulu. Coba ngeras. Astagfirullahaladzim, motoku Mas Purane. Mas Agus yang. Ya. Pira? Suaranya sudah bagus ya Pak ya. Bagus. Tinggal jogetannya aja ya sayang ya. Contoh nono jogetannya piye kan? Tolong kendangannya Mas sing handset Mas. Guru. Gugu. Mas Gugu. Kendangannya piye ya enak ya. Kamu bisa sogok ala keri-keri enggak? Saya urung ngerti. Urung iso keri sian. Kendangannya saya bisa bikin jogetnya masih ngene-ngene ya Mas ya. Ya. Mas Gogo. Halo. Sahipong ae deh kayake. Mas Guru. Ya gak aku iki ganggu Mas Gogo iki wayahe kerja lho soalnya Bu. Masa ya tuwega to, ngono kok gak disawang to aku ijanan. Yo. Tangane ngene tangane. Ya. Duh, gede tomo. Pak. Tiba-tiba ning asmara kuatna ati kelo aku
Hubungane. Tangane rada mundur. Bokonge jentit. Nah, mleding. Ah, iki rada mendek. Ah, yo. Tema ning asmara wata ati kala angkana kula tresna datang kendhat samping cep munyer lare wangi papa teni munyer angsuti kasarnya kalian aku seleramu nyapo mambu dah mambu. Lah ya sing prat-pratmu sapa? Tibake masih malu-malu. Iya. Kalau mau menjadi sinden yang terkenal itu ndak boleh ada rasa malu, ya. Gak duwe isin, ya isane ngisin-ngisini ya. Ya. Enak dijaipong nih, Mas. Iya. Ya, yo, coba. Yo, lagune anyang-anyang. Yuk, maka. selalu panjang umurnya, tambah pinter, berbakti kepada kedua orang tua. Nanti kalau udah apa Pak, lengarane Pak, wis nampa apa? Bayaran. Ya. Kabeh diparingne ning mamah kabeh ya. Terus semangat terus menjadi sindennya. Sering-sering, sering-sering, setiap hari harus belajar. Nanti kalau ada waktu main ke rumahnya Mbak Niken ya. Arep mau kayak apa lek Rono? Apa ae? Oh, apa wae. Sak jaluke. Kayak ono elep musik anyar ke lho. Ya aja to Pak, ya Allah. Ayo. Terima kasih Nduk sik lho. Dadah. Nggih. Sehat selalu. Heeh. Mikir jadi gawa. Heeh. Genduk niki wis istirahat dulu ya, Nduk.